Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rezeki haram dan murka Allah. Ana salah sijine riwayat, ana wong sing jenenge Basar Al-Kafi sing masyhur alim sumber barokah. Wong bar salaman karo Basar Al-Kafi mesti oleh barokah saka Allah Subhanahu wa taala. Angger metu ning dindi wong kerubut ngajak salaman. Ndongakno selamat. Siji dina Basar Al-Kafi mlebu pasar. Toko sak pasar ngampirno. Monggo Mbah, mampir ngen kula. Ora ana gelem, ora aku mung pengen mlaku-mlaku wae kok. Akhire metu saka pasar ana toko cilik dodol jenang. Mampir teng ngriku, seweneng wong diampiri Basar Al-Kafi mesti oleh barokah. Mampir nang toko jenang katik demek jenang sing paling cilik dijunjung. Ngene iki rega pira? Jawabe sing duwe toko, "Pun Mbah didahar mawon, mboten usah dipundhut." Ora, aku ora pengen mangan kok. Pengen roh. Iki lho rega pira? Oh, niku 1000. Sing sedengan niku 2000, sing gedhe niku 3000 niku. Oh, lho. Pun mendhet sing ageng mawon, diasta kondur moh aku ora seneng jenang. Iki wong wis kerubut ndelok jenang di sing didemek Basar Al-Kafi iku mesti ana barokah. Bareng Basar Al-Kafi mulai bakul jenangku ditari jenang sing didemek Basar Al-Kafi lho tak tukune 10.000 lho wis oleh barokah pira rega 1000 terus 10.000 aja tak pangan dhewe. Undak-undakan nganti ana sing wani 50.000. Pira barokah wisan? Aja tak pangan dhewe. Nalika semana ana bajingan tengik pitu sing bar ngampak oleh akeh ape syukuran. Nugasno kancane siji dibudal pasar gawane dhuwit 100.000 dikongkon golek arak sing kempling. Arak sing top melok ngerubung jenang kuwi. Dhek tertarik. Akhire muni karo tukang toko, "Mas, jenang sing didemek Basar Al-Kahfi iku lho. Munggo aku duwe dhuwit pira wae wani nuku. Nang aku dhuwit 100.000. Tak tukune 100.000, Mas." Sumbene aku ndek dhuwit tak imbohi. Lah jaba nek kewani 100.000 lho. 1000 dadi 100.000 barokah pira? 99 dituku. Digawa muleh. Dinteni karo kancane kampak sing 6 iku. Suwe temen tuku arak, ndi arake? Wis omongane wis maleh. Arak wae haram. Wah, kadek koyo kiai wae kowe. Haram. Nanti duwe tak tukokno jenang. Jenang 1000 mbok tuku 100. Iku rak jenang biasa 1000. Iki jenang ngono, jenang sing dicekel Basar Al-Kafi. Oh, ngono to. Sing 6 tertarik pisan. Nek ngono ya cuwil dadi 7 didum rata. Dicuwili dadi 7 didum rata, kabeh wong 7 kuwi dadi wali kabeh. Akhire sregep ibadah. Niki ndudono barang iku nek haram gak manfaati barang sing halal sing oleh dungane para alim ulama niki barokai. Niki aya hadis sing saking Sayyidina Kanjeng Nabi Muhammad teng Sayyidina Ali. Kesimpulan terakhir kula njenengan kudu nrimo ing pandum riman. Hadis-hadis sing nerang non riman kathah sing diarani wong riman ya kuwi wong sing seneng ngalah.
Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh secara umum, mboten khusus Sayyidina Ali, unine dawuh ngeten. Afdhalul fadaili antasila man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa tasfahu amman dzalamaka. Rawahu Tabrani an Mu'adzin. Maknane afdhalul fadaili utawi luweh utama utamane perkara sing apik, perkara sing utama antasila iku yen to nyambung sira man ing wong kata aka kang medhot ing sira. Maknane wong ngalah ki nek disatru wong man kata aka mawoh dhisik. Niki ijole suwargo ngalah disatru wong mawoh dhisik. Ya senajan dhek sing bener neng mawoh dhisik. Watu timan haramaka lan ngekei wong utawa loman nenggone wong sing mediti. Nek dimediti wong malah dilomani. Niku wong riman sing bener disenengi Gusti Allah akhire dilebokno swarga. Watas fahu aman dolamaka lan gelem nyepura nenggone wong sing ngelek ideke senajan wonge gak njaluk sepura. Telu niki angel. Biasane kula jenengan nek dieleki wong pisane males pindho. Niki nyepura sedurunge njaluk disepura nggih monggo dipelajari. Diterusna teng hadis afdhalul a'mali ba'dal iman. Sa'api-api yang amal sa'wisi iman. Jelas iman itu amal yang paling apik. Sa'wisi iman itu apa? At-tawadudu ilan nasi yaiku gawe seneng ning wong liya sing ora melanggar aturan-aturan sing ditemtokno dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong sing suka seneng gawe senenge wong liya nanging dalam urusan ibadah, dalam urusan maksiat ora oleh. Ora kok nanggap sindir ngalun-alun wong endo sing seneng-seneng sindir padha iku nyenengno ora-ora iku. Sing ana kaitane kelawan ibadah. Afdhalul mukminina islaman man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Utama-utamane wong iman lan Islam, utama-utamane wong Islam, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong sing slamet saka omongane lan slamet saka tangane. Wong sing gak tau ngeleki wong liwat tangan lan gak tau ngeleki wong liwat omongan, niki wong Islam sing bagus. Wa afdhalul mu'minina imanan aksanuhum khuluqa. Lan wong sing paling apik imane yaiku wong sing budi pekertine aksanuhum khuluqa. Bagus-baguse budi pekerti, kelakuan. Budi iku pola awak, pekerti iku pekerjaan hati. Dadi pola awak sing disetir hati iku lho. Iku loro. Ono apik ono elek. Lah, pola awak sing disetir ati apik iku jenenge budi pekerti apik, sing disetir saka ati elek budi pekerti elek. Jadi wong Islam sing paling mukmin, sing paling apik wong sing kelakuane apik. Wa afdhalul muhajirina man hajaro manahallahu anhu. Saapi-api pindah omah yaiku pindah tangga sing elek golek tangga sing apik. Upama sampean ning nggo sak RT wonge kok elek kabeh wis nang dole omah golek omah neh wae. Tangga niki penting mempengaruhi
Nek wong sak RT nang elek kabeh lah sampean tengok-tengok ning kono ya melok elek. Wa afdalul jihati man jahada nafsahu fillahi wa azzal. Saapi-apike perang. Saapi-apike berjuang yaiku ngalahno merangi hawa nafsu kalih dadi taat marang Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ngaji kesimpulan terakhir sing enjing niki sedaya sing kula aturake niki wau sumbere saking Al-Qur'an ing surat Al-Fatir ayat 15 sing unine ya ayuhan nasu antumul fuqara ilallah wallahul ghaniyul hamid. Maknane ya ayuhan nasu he manusa antumul fuqara kowe iku fakir butuh ilallahi marang Allah wallahu ta'ala Allah al-ghaniyu iku sugih al-hamidu tur terpuji. Niki jelasno nek kabeh wong mesti butuh Allah, gak ana sing ora butuh. Sebab apa? Asale saka Allah, baline ya ning gone Allah, uripe ning donya sing nyukupi butuhane ya Allah. Dikei panggonan jenenge bumi, dikei pangan saka tukulane bumi, dikei kendaraan udara, laut dan darat, kabeh Allah sing nyukupi. Ora iso manusa ora butuhane Allah. Mula nek ana manusa kok butuh e ora ning gone Allah, iki kliru. Nah, niki jenenge fakir. Fakir iku butuh. Tingkatan-tingkatan fakir sing oleh ridane Allah yaiku wong fakir sugih karo melarat padha. Nalika dadi wong sugih loman, nalika dadi wong melarat ora sambat. Niki fakir di bidang harta sing disenangi Allah Subhanahu wa taala. Tau dadi wong sugih ora sombong, malah loman. Bareng dadi wong melarat ora sambat. Nomor loro, seneng sugih tinimbang melarat, nanging mau golek sugih. Angger wis cukup sedina suwi wis. Kula tau duwe kanca jahit. Angger soleh katok papat, katok kolor papat keneh ya mau iku cukup pangan sedina. Nanging seneng sugih. Dine wong melarat karo sugih mesti seneng sugih wong-wong. Tapi ana sing gak seneng golek sugih. Nomor telu, ana wong sing seneng sugih ya iso golek sugih nanging ora iso golek sugih mergo diparingi lara karo Allah Subhanahu. Tak baleni ana wong sing seneng sugih ya seneng golek sugih nanging ora iso golek sugih mergo diparingi lara karo Allah Subhanahu wa taala. Iku ya oleh ridane Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor papat, wong sing banget butuhe nang ora gelem golek. Upama wong lesu sing nemen nang ora gelem golek sego, milih lesu tinimbang golek-golek. Niki. Kor duwe kathok siji gak duwe klambi, ya mau golek klambi luwih seneng kathokan ora klambenan tinimbang klambenan leren golek-golek. Niku banget butuhe nanging gak gelem golek, niki fakir sing disenangi Allah Subhanahu wa taala. Ditegasno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-faqiru zainun indan nas, zainun indallah. Al-faqiru wong fakir, zainun iku Allah elek remeh ngindan nasi mungguhe manusa, zainun indallah tapi bagus mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Kapan cocok karo papat niku wau. Nah, di dalam pikir niki enek sing ora trimo harta, ana sing pikir amal yo ana. Ana wong sing pikir harta kaya amal. Wonge melarat tapi amale akeh. Ana sing kaya harta, pikir amal. Sugih bondo ra duwe amal yo ana. Sing apik kaya harta, kaya amal. Sugih bondo, sugih amal. Allahumma amin. Aja nganti dadi wong pikir harta, pikir amal. Na'udzubillah min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.